Anggenipun pendadaran gendang di A miwiti menong ungkong gembang reok ketipung gimbal warna loro do sendro marae ngigel mat bocah ganong kalian dimyak wecong droke bungan reok akarya tetap jaya ho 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 iya konconing kisih gembira lerap-lerap banyune segara hang liyak numpak prau layar dina minggu pariwisata alon praune wis lengah banyu dina ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lupralesu ake jawil mas jebul wis sore wis kelopo katana yawe prayogane becik ya dening sesuk-esuk cumandang nyambut gawe ayo ayo rame nonton reok Agung Karya Kang Ahmad juragane padha masan panggonane ayo rame nonton reok Agung Karya Kang Ahmad juragane padha masan panggonane ayo rame nonton reok Agung Karya Kang Ahmad juragane padha masan panggonane yo bocah-bocah padha minggir yo minggir tak minggir aku sing minggir yo lo hey colir yo hey berita kehilangan saudara Anggi Jawa Tengah ayo dijajal gune le rusak lu kemana le ...2027 Cakotan Jadi Wesile Jika tuh batu gelap alon-alon kan jayat sing duwe kenceng rasane lek rasa jare lo tugel maneh yo
siale. Jayati terapas Jayati. Ho, hei, Ayo golongan sing gede le. 2027 cokotan rem nganggo wesi. Gak usum pring tuh gelae. Lah iki untune sapa digawe? Yo, Kok belaen. Kesana sing gawe. ho, hei. Oh. Oi. Yo, ayo. Oh, ayo. Yo. Jalan dulu nih Ger. Angin ditunggu di belakang peta. Ya. Yo, Agung Karya yo. Ayo, Takiro. Tambah nak payu awake. Agung Karya iki lho. Ana sing duwe jagal yo sawi lakone. Omahe pinggir kali le. Sarmejo ke lare jek gelo wicarane. Hei! Yo! Ayo dijajal kulit sak ke kemana Gung? Ayo sabrangan Ger. Woi, laki dong. Laki dong. Aduh, kok sepisah toh? Sepisah toh Ger. Dewasa abae loh. Jambule aku le. Ambung Meroto Suramerta Jaya Lukita wis mulai yai. Ngarit dhisik jarene yai. Marene dijajal ya. Sapa? Kecelakaan nang peda ger, apa ger, jajal ger. Woe kok. Endi iki? Bose kok jalan. Pesaan kok ndi? Pesaan cakep telas. Nomor 3 urutane ku ta? Iya, ger.
Eh. Oh. Oh. Ya, wono awas wono. Wono awas wono. Sapa nak wono alas e? Jenenge wong kok alas. Alas iki, Pak. Alas sendurut. Ireng-ireng. Ireng-ireng. Oh, ayo, ayo, ayo. Gerakannya nempak gerek kok ger, jadalan ger. Gerakannya ger, dadat ger. Sablek bis. Oh, wala kerik gerakannya ger, jadalan ger. Gonge kamu kuni gong lek wis panas gong. Weh. Ya, jalan koncone akeh nih. Aduh. Nggak gelem samblek. Coba pesaan Jayat. Ayo gelem norek pesaan lho go pagri ku. Tolong pager jeneng kuwi le. Jajal ya. Aduh. Awas. Ayo, liane le. Ayo udah. Gol mayat. Arek pesaan ya. Ya iku udah pager sableken ger. Ndak apa-apa wis. Ndak apa-apa le, belajar le. Getno wis. Masa wani peri wedi loro le? Wis sableken le aja bisi-bisi le. Aja bisi-bisi ger. Sableken iku. Ayo, alon-alon. Lok. Iki lho delodonge wong Ponorogo iki. Lho. Kok mulia kok gak kuat kok. Sapa? Oh, kole. Antemon. Ya dikai. Oke. Dikai. Lapa menang dhuwur. Panjai de iso. Nah, sambleken wis. Sambleken wis iku.
Ayo, panjake Agung Karya akeh. Ya. Mari terakhir sing duwe jenggot putih le. Oke, Burimu kuwi gayat. Jenggot putih lho. Mas Bintang Ger. Jenggot putih lho. Lah. Yo. Munggah mulya gile ndak munggah ge. Mas Anggi. Monggo Mas Anggi. Mas Anggi. Kene tak jejer mama pilus. Mrene Mas Anggi. Ambuk Mrata Suramrata Jaya Lokita ndak teko gantine Anggi ayi. Hot. Mas Anggi. Selamat datang. Selalu. Hei. Ore. Aku. Hei. Oh. La. Hei. Selalu. La. Oh ya. Sayu. Oh ya. Aku karya. Oh. Iya. Bolong kali cude sapa sing gawe? Kali cude aku sing gawe le. Bateng sing gawe ayo. Lautan mati sapa sing mateni le? Jombo. Ayo dijajal gulune rusak tuku maneh le. Ayo Yayi, joragane sen nom Yayi. Gune mentrok akeh le. Heeh. Tapi iso beker. Iya. Karya. Aku karya. Iya. Off. Wayahe. Sorot saking katabian Lampanyuri Siat Mojo. Siat Mojo sang Anggi Maisura tebih saking tlatah Bucu Wetan kota sing banyu ngakai. Mangambar gandane kaya Sekar Monco, warna Sekar Saman. Cah bagus. Bukan mripatmu rukono dobokmu Yayi. Wis iki wancine kowe maringi suka kagem kula warga besar Bapak Arifin Sekolah. Ayo nok alon. Ayo. Ya. Ayo ngejol. Ayo Bateng.
Yo aslo jos ho ya Yo, biasa le penyanyi gonta ganti le. Apa nih mbah? Yo nomoren dah liane to. Ayo ayo. Kau dapat tukang organ le. Nomor ganti. Awas. Lo. Oh. Yo. Sorot saking katebian lampah nyuri sian mojo sang maiso suruh kakang menggambarkan dane koyok sekar wonco warno sekar saman lembean meraka simper biwak gajah nguling aji putiro yai le rungokno dobokmu bukaan meripatmu ya wis ditiwanjine kowe ado jaran ado ndak ado diarani cedek tapi numpak ngeng kowe ditiwanjine mari sekolah dibatang bapak Arifin sekeluarga nyambut gawe aja sembrono ya ono unene wong tuwek yen becik kecicek Allah bakal kecolong ayo le ya apa arek iki ayo komprak budaya singo berontak lho luwe cangkeme ngedan baling ulon diwas edan jebule ra kelakon ngono iya ngono ayo
iyo iyo ae iyo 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 ae ayo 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 ae cene manuk perenjak miber ngulon kakang panjak citare alon-alon iyo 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 ae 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 Lo lo lo. Ih, kona. Oh awas ada yang punya jagal ya sawilangun nih iki ponane jagal Abilawa iki jagal Abi Codot ponane lawa nih ait jayat piye halo lo sarmejo ake ulane ojo gelo wis dadi carane ngono pengene iya mbak ngono ngono Bik menawale cedek juragan ben aku dijak le apa lagune Yo. Ye. Aku karya ya. Video saking Tlatah Kerajaan 1 Pademangan Kecamatan Jombang Kabupaten Jember. Yo. Ya. Yo. He. Yo. ayo sambutan le Ayo. Persiapan di belakang wujudnya wong ayu ya. Widodoro Widodari ini Agung Karya. Aus. lo Alon. ada Joko Jok